Tapi apik lagi jare iki, luar biasa. Saiki mundak glowing ya wajah ya. Glowing. Katanya terakhir perawatan asine. Itu. Iki jare lan wae sama ya. Calon mantu ya. Calon mantu. Bukasi. Bukan sini anu Pak sapa? Rande mantu. Cik sekolah suwi. Jadi Dik Bukesi itu Pak Kangko apa Pak anu? Pak Cahyo. Pak Cahyo Kuntadi. Sama saja ya Pak Kangko sama Pak Cahyo itu sama Niken luar biasa baiknya. Alhamdulillah sampun diparingi jari. Terima kasih nih Bukesi. Oh iya. Motif kuare. Wah, apik ya. Ada seragame anu Madangkara. Iki kok. Madang
luar biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salibri dan juga tim kita. Ini diarani motor bungku orang buang babar belas. Pawan becik rupa ayu suara apik lan joget yo mapan. Multi Talenta dan dia kan apa jenenge multi penyerap ilmu. Multifungsi. Multifungsi. Aku robanana iso. Iya. Selarat iso. Jineman langgam bawa iso. Lah iya terus Dangdutan iso. Senam aerobik iso. Jaipongan iso. Nari iso. yo ki multi talenta, multi Fungsi. multifungsi kaya kunci paso. Aku benarnya lampu ya iso. Oh puli. Enggak apa-apa, semua pekerjaan harus bisa. Jangan sok merintah orang. Kalau merintah orang pun kamu sebetulnya juga bisa. Iya. Tapi takon yen kaya iki mau sapa-sapa nempel. Iya. Sapa-sapa nempel Niken jane. Piye maksudnya? Saya bukan murahan loh. Lho, enggak maksudnya iki ngelmune sapa-sapa nempel mlebu nang kowe. Oh, dadi aku ki kaya nyedot singane wong ngene ya. Hukume halal. Nek panggung pertunjukan sapa niru sapa hukume halal, waton bertanggung jawab. Apa dengan yang ditiru? Iya. Kita kadani kowe. Mula anu lho jane padha to Mas Gareng karo jenengan. Sampeyan yo multi talenta lho sampeyan. lho iki ngerti. Joget apik, Iki nembang bergas, puisi apik, nyopet. ngerti dhewe wong entuk itu ani tak bagian dhewe. Aku ndek ini anu to wargaku kecopetan. Wargaku kecopetan jenenge. Piro? Ya akeh pokoke duite desa barang ilang. Dompete warnane Ireng enggak salah. sing wingi. Sing wingi. Iya to, nek Yang ini tetangga CCTV anak tuyul kliwir-kliwir. Gek wong iki wajah iki putih kabeh ngono. Heeh. Terus burine nek buntute. Tapi wajahnya putih. Ki ngene ndek rambut. Kaya tuyul ngono lho, tapi iki kaya tuyul lagi wajah-wajah celeng. Putih. Bukan satu figur, dua figur. Aku punya mungkin caranya ngono. Yo ora celeng babi yo. Ngrobak kowe kuwi ora. Lah iki masa tunggal kadang-kadang sing karo celeng lho. Tuyul nggih celeng. Yo. Kusuk yo celeng pagawean iki. Lho kan nyepete bareng-bareng. Babi ngepet. Kok celeng. Nek kena takon ya. Ya inilah. Ini amarga aku ngerti prosesnya dari kecil kan harus ketemu Niken. Iya, kan aku umur 4 tahun wis gandeng sampean. Ini. Ya jaman sampean kan sik enom kae. Oh ya loh. Saya kekrek to, kekrek Wis sepuh. Keriput kabeh wis semangate sih no. oh. Apa meneh ketemu ki kanca-kanca pradonga nom-nom ngene iki tambah nom power tambah. Soale nang agar iki mau ketemu sing basa tuk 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 tuk. Soy. Nggih. Alhamdulillah. Iki mau wis joget, saiki nembang ya, ya. Iya. Nembang. Lagu kekinian